kembang mayatnya kita sile kembang mayat Bismillahirrahmanirrahim. Gusti ingkang maha suci, maha wiken, maha asih ingkang hatur jagat triloka saisipun. Ugi pratela pekarko paring idi kalilo dhumateng kula. Ing kalgan punika kula pinita sinaraya dening panjenenganipun Bapak Sugiarto sekalian garwa. Inggih menika hanidhaaken upacara temu manten adat Jawi ingkang sampun cinandhi wonten adat Widodara luhur. Kangge hadir tepi ingkang kagungan kersa putra putrinipun ingkang paring asma ingkang Puspita Rini kedhawuhaken dening Pajang Kurniati. Putra putrinipun Bodo Sarupin sekalian Ibu Kartina. Mugi-mugi pengantin sakit atau obat nyonya tepi belahan. Pratila Gusti ingkang dados sesembahan kula. Mugi paduka hatur derajat sinangapunten dhumateng kula. Ampun bilih anggen kula nindakaken upacara temu manten wonten bab ingkang boten kersa dhumateng paduka. Mugi kinalesaken saking ruwida nobena atina pintunya kasana wabila akhirati kasana bakina ada benar amin. Lepas teman-teman salih hanya ketika bogol kecono isi dan penting pentinganipun keutamaan kambang kumambanging Tripuspita kadel pelatih Sabto Mawar kantil ateges kumantil ingkang tresna temanten sakribit melati awit saking kendhaling latih Sri Atmaja pinanganten kagum mawar arum gondhone donya saking belahan wonten wujudipun Kanang Antigo dipunijak kaliya Mas Fajar Kurniadi dipunijak Mas dipunijak ya pecah sanalika wujudipun mbek utawi Antigo ateges Sri Atmaja pinanganten pecah pikire pecah penggalihe pecah saking wewengkon tiyang sepuh tegesipun berdikari sendiri tidak mengharapkan sesuatu dari orang tua. Kusumaning ayu ingkang Puspita Rini anjupun wonten ngarsanipun ingkang gandha Rampil dia ambasi samparan wujudipun toya ingkang rinduwe ibu menika toya ingkang Hanalawati ingkang sinebat Ranupandra. Resik sanalika resik balake resik sengkalane. Resik lair lan batine lamun tojamakah anggenipun upaya boga bangun balai banyak bangun balai wisata saged cekap kurang ati magi rezeki ingkang halal. Dipegang kemudian diberikan pelan-pelan. Tidak, jangan berdiri. Kami jangan.
peristiwa itu derajat wanita laki-laki semua sama di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rakan sakit pinarian onjo ate towening mijil sakit di pertolong. Saking kendalining diri isine baju putih sak padha sak rupa sak rasa anggar barake temanten sak ribet tresna suci tanpa pewarna lan tanpa pemanis baju putih mijil saking kendi pertolong kendi wadah pertolong lemah eling yo murid bakal saka lemah bakal jadi lemah sini tekan si Dewarno Rekto lan Sito temanten sak ribet gendayang lampain jengkar sakit sasora pagi tumuju wonten kalbawira kanthi sesakti jaya-jaya wijayati saderengipun temanten jengkar sakit sasora pagi keparno Samsudra Panggolo hampir sani sasora ugi swasana ingkang